kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna. Dadi Prantawati aja nganti didhaup karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nulung Garek. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajating Batul ketibane Tulukar. Kowe nyolok mripating Balandewa. Kowe nginung karo anak Rusmana Mandra Kumara. Eh, Mas. Ora kerubutan. Madirana Ren. Ya. Kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papan? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Garek kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe nae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Kresna Mandra Kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sandhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Durna. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Cedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparang Kresna Mandra Kumara kuwi mung pono kawan. Petro sing utusan kakange Nala Garing karo Bagong pancen keparang nyata. Terus nek kersane sampean saniki pripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora sah mboyong Prantawati, mboten iso. Kula tetep kudu mboyong Prantawati. Kudu padha bali saka negara Durnawati, ora iso. Bali-bali piye? Wah, wis areng kesel e juarake omahmu. Genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik-cilik sing kadadane ing Begawan Durna menang mboyong Prantawati. Oke. Kono wis nantang urung go ngurung tak anteni. Hei. Ayo gek omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wae. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gonaku. Sapa sing cilik gedene sing ngukul dadi Baladewa? Wenang boyong. Yo kuwi Dewi Prantawati. Oke, tak tandangi. Semono ku aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara mu apa? Sapa sing iso nglangkai batange Gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Kowe iso lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora? Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter kadetean. Dudu nang ngene, papane wong. Ayo, metu jom. Bareng kabeh aja nganti wong ngene. Blok gegeku satu lito lit mel suwanipun Panakawan Gareng kalian Bagong ingkang sowan wonten negari Ndarawati Kangka Prabu jagat wasisane Kumbadara Kresna kula wonten timbalane ngadhawuh yen aja dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Ndarawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Yai Prabu Ndarawati. Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene suwane Praja Ndarawati. Kaka Prabu lenggah ing langkung Merayogi kula badhe andangu dhateng suwanipun Panakawan kekalih. Yo Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha rarjo sapraptamu Panakawan ning Prajing Ndarawati Nala Garing nun amit pasang kaliman tabik tinebihna ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Nala Garing kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna iya Nala Garing ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan Batur Drajati nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi damel
Bombong penggali patuko Gusti kula ingkang sinuwun ing Darawati. Prayoga nunggun mulunggu. Sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantara ngersa patuko Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Pandhawa Kresna. Iya nala garing. Ponokawan Bagong Podhorarjo sapraptamu ponokawan. Nun amit pasang kali mantap tinebeng nek durut mawai tawang-tawang. Kowe iki ngopo iki, Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dewi-dewi linepane ing tulak manung sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestu ingsun tampan ana apa kawan. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya ponokawan Bagong prayogana sampun mboten kirang prayogi. Ah nala gareng kowe padha raja sapraptamu nala gareng kados penemban Durna. Iya. Aku bendaramu Soka Lima penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Darawati. Bakti kula kunjuk penemban. Tak tampa. Pengestu tampan ana ya nala gareng. Nun iki sangat anggen kawitatosaken jimat paripe. Ponokawan Bagong padha raja sapraptamu ponokawan. Menika kados penemban duran Durna. Ah, penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara no wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Darawati. Weh, lah syukur. Keng garwa mboten nderek. Ora. Mbok dijak. Asa ora tau tajak, bojoku ora tau tajak. Mriki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik nek omong ora. Karang kula niku gumun napa riyen sampeyan niku mboten dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sang dadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih. Bukti kula nggih penemban. Iya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih. Sangat anggen kalih dadosaken jimat paripe. Para kawan garing Podhorarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nun nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kanca nggih, Dek. Yo, pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndara ning kasantosan garing Podhorarjo. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kanca pangestuku tampan ana. Nun nggih. Garing Podhorarjo. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kanca ya tak tampa pangestuku ya garing. Nun nggih. Bagong Podhorarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Yo, pangestuku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kang dadosaken jimat. Wah. Piyai semene kok ming pangestu, Cak. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu jur arti kei apa ning kraton kok padhake. Nala garing. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nun nggih. Ana wigati apa dene sira suwan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga mek mambekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Malih menapa suwan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Joka ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ing sinuwun ing Darawati enggal priksa. Menapa ta sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang suwan wonten garing Darawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih. Sakit. Lara apa, Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Diprisake nang dokter ya ora dingerteni penyakite.
digawa tengken dukun ya ora mari-mari dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora ubah ora napa-napa. Matane kedap-kedip nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk pas sore. Petruk loro tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi. Lha niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten iku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kali Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukuke segoreng. Ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung segotok diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa bersambatku. Aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagah sapa to, Truk? Kaya kowe ki mung wong kere, kowe ki mung batur, kowe ki mung abdi, upama duwe gegayuhan ki ya dicunduk karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu bulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge mulane dene gegayuhan iki dicundhukke karo kekuatan ora usah dadak mikir sing abot-abot lho ngaten niku. Terus Petruk, heeh Kang, aku arep mikir abot ning aku iki-iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho aku tahu omong apa karo Petruk mangkir yen dereng ampun dipedhot. Cerita kula dereng rampung. Apa sinuwun Prabu Dara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustaka Weni. Nalika semana aku sing senemake pustaka Jamus Klimasada, sinuwun Darawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing senemake pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nage janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digateke karo sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo sinuwun Prabu Darawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora tekes sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, Reng. Kowe ning negara Darawati. Terus kowe matura bab janjine sinuwun Kresna. Nek sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, anuwun sewu panjenengane sinuwun Darawati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampean ora netepati janji sing pun panate pengendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges sinuwun Darawati utang nyawa karo Nala Gareng. Tantri maning Nala Gareng arep awak kula kaya ngeten niku. Arep awak kula, tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kura kira.
ning nek kula bumi angus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Piye to reng le sumbar ki ora bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanane le omong mencla-mencleng mboten nganti sak siling bawang sak umuring jagung sak uruping damar negari Ndarawati mesti badhe kula osak asik lo damel basek busa busa basek busa basek pun cekap semanten atur kula kemarang kula anenggo dateng sabda tama paduka gusti kula ingkang sinuwun nulo garing wonten dawuh satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk dunalika semana. Lah niku tegese netepi dateng kalalingganipun paduka gusti kula ingkang sinuwun ing Ndarawati ning ana bab ingkang dadi pepalang napa sinuwun bapa penemban duna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lo niki iya nolo gareng ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina iya pancen mengkono nolo gareng pancen arep didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Oke, nuwun sewu sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ingkang putra katur Begawan Durna ajeng didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tua pun di sing ora kepengin anake wedok menika mukti. Kula tak takon. Wong tua ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tua niku kudu isa napake kamuktene anak. Kudu isa napake kamuktene anak. Iya nolo garing. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti keprabuaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuhi karo wong lanang sing rada kentir? Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek mau semantan panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng kamukten, ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten gara. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedhi bar 17. Petra niku mung ponokawan. Ning apa kabagyaning lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat derajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kulon-kulon sewu, Petruk nika wonge ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan, mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ajeng. Nenek sampeyan maringake dateng Sinun Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika saba utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang anti ting krompyang. Nganggo jarik ngibarate blebekan emas.
Neng nek atine rekoso saya kuru saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan. Ya, ngaten niku carane ngitung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petruk, Petruk niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan mingkari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa, mingkari sobo Tegal, monggo tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan nyemplung ning kebon lombok. Bakwane telu, lombok 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa orang gleleng? Wah, Petro niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggarekake babrana pices diparingke kali Begawan Durna, ning batin lara. Nek sampean ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mang paringke Petruk. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mormisah. Tegese mormisah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk brana picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kosok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyan yang lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mormisah. Mengkono nalo garang. Nggih. Nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo. Paringke nalo garang netepi dateng perjanji, panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petruk arep ora patheko sugih ning ya kok seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel nuwun sewu angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten apa-apa kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk Petruk cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dhawuh karo putramu mboten apa-apa. Lha kedangan adi mboten apa-apa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula sekseke kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi padhang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alasan dadi wana. Wah lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan lho gareng ing atase kowe men derajat ing ponakawan ketibal 73 wong arek nyolok mripat kowe iki men batur lah kok langap-langap drewi kaya grojokan nyerwetek kaya bedhe sepun bapak tegaran ucap kok barat. Wah nesu e kok wani rasane wedi Durna to nah wani rasane wedi kok. Nah kira-kira ngamuk tak keburuane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kembian kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten nonton urusan karo sampeyan. Kowe ono urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula ecehi? Putu kula semana mandraku mara. Kowe tak anggap wong Kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong kocrok. Kowe putra Nalendra, nalo gareng ora melek mripatmu. Nyuwun sewu, kula tak takon, Kentir napa mboten? Lho, haa ning ra ora perlu diomongake. Lah tegese sampean wis ngakoni omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene? Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Prantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo garek. Nolo garek. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajat yang batul ketibaan itu luker. Kowe nyolok meripat yang bolong tio. Kowe nginuk karo anak kursi mana mau tio kumoro.
Mas. Ora kerubutan. Madirono rek. Iya, iya, iya. Kandangane iki. Iki ngene wae. Sapa sing cilik-cilik sing kadadane Begawan Durna menang Boyong Purantawati. Oke, oke. Oke. Kono wis nantang urung go, urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gonaku. Sapa sing cilik gedene sing kulit dadi Baladewa? Wenang Boyong. Ya kuwi Dewi Puratawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono kok aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara mu apa? Sapa sing iso nglangkai batange gareng? Lho lho lho. Iki kok batangku iki piye iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kok wereng ora apa-apa. Dengkulmu melocot ora? Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudun ngene, papane wong netel kadetean. Dudun ngene, papane. Ayo, metu jom, metu jom, metu jom. Bareng kabeh aja nganti bongo iki. Jalan cukur tani bau nih iblis anak. Walah dah. Polo kawan ini derajatnya nolok karek kalau bakal ngomong ini asmaran otomantur Prabu Baladewa. Kue nyebar lagi barang otomantur Prabu Baladewa. Nolok karek orang balik tak gelandang negoro tadi omong. Basang ana ndi rek? Mulih, Kang. Wis saiki nek ora mulih adhe modar tenan. Iki adhe nek ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ra Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju gawa Nenggala. Panas main jajaran sementara bawane blenat. No, karena orang balik suka negara dua orang wati aja ngerangkau tukang gelandang negara jeblok ketemu terus tangannya Baladewa mak selonong abing gak ya weh muruh Baladewa ada golek kode murah kok tangannya muruh senter nenggolo enang engge oga alala nenggolo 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 kita pake gunung jugluk segera asat. Aku mau namani gunung bola bali lo jugruk-jugruk ini. Ayo mbok kok ya. Dianten ana. Monggo ras pira wae lho. Ah iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan kok. Gugu karepe dhewe ra. Mundur ah. Atrajange dhewe. Wani mbok kowe. Wis aku nek nekat ngene ora asrah dirasa sapa aku rek. Mundur ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora, mati, mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuasa. Sapa ngerti mbeng iki? Aku ngleleng metuke Baladewa, tamane Nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Ngerti ora, mulo nek tak ajak pengajian kae sok melu. Ngerti ora critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae
tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing Laut Merah. Nek nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Nek jan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe duwe pusaka ampuh, Gusti ngeparengake abar pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kadian ya, Gong, nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge arep nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula mriku dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ini ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang. Lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula ora Bagong ecal wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Rang. Ngapa? Ra. Bala, iki mati kene. Se. Se ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Wulo. Kaya goleke pengilon. Goleke pengilon. Loh, wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampun aku ora ngerti lah, kowe mau ki jare ndonga. Aku meh muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metuse lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Nun. Ngatur sembah Prabu. Bareng ngaturake sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nala Gareng ora liwat Pangestu ning nambal lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekaten. Iblis lanan. Panon wae jajan-jajan bawa cita mari kene nyalama ta cedak kamu jadi cemalo. Kok kata-katane ra cetha. Nek Baladewa iki angel tenan. Kono iki wis kulino saben dina iki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lagi entas kok kon omong cepet ya ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Hah? Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Gaji ya manut arit gelem sing lantep apa sing niyang terserah paham ora usah nesu awas ora ngantos jam rada imbang yang bojo
Jo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur lho, Baladewa. Ah, Baladewa seri. Salah ucap. Ketiban Benjogoram merenyah sirawa jedundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Yuraden Kokrotono. Kokrasana, kokrasana. Wani piro? Waning pinta. Waning pinta wani piro? Aku ora apal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa waning pinta wasi jrodoro anom kokrasana ya karsana. Ya Balarama. Ya Prabu, sapa? Balarama. Balarama. Rama tambah. Ha iya. Ya waning pinta. Ya anom kokrasana ya ya Raden Karsana. Ya Rejo Karsana. Rejo Karsana iki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku gugu karepe. Ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek ki modar. Ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Le, ora ndek gaman kok. Baladewa kudune gaya Kyai Nenggala. Iki tamake gunung jugluk segala sat. Iki benda tau nggo nyolong degan ping 5 ora kono. Walah setan, setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku. Kelakon neng UGD. UGD ya, nggo penimbangan beras. Hai KUD. Kaya kleru. Lah ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan ta iki. Mati jeneng aku, mati ah. Setyaki. Setyaki. Wah, Koko Prabu, Koko Prabu. Aku wis meneh Koko Prabu. Koko Prabu. Manus maring jajan. Oh, Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hei, ajar. Adikku inggih Koko Prabu. Ada adikku di adikku. Adikku bocah berasa. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna, Kresna aja to bisa Kresna. Menungsa ora tatalan kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar Kresna. Kresna. Kuwi tutup Baladewa. Sang Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos, kula ngertos. Menungso arep kuwi kuwi Kresna, Kresna, mengkone lho. Inggih, dados pundi? Kuwi Bagong. Nung, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, kok Prabu? Aduh, aduh, Kresna ada apa, Kresna? Aduh. Kok Prabu lenggah prayogi, kok Prabu? Yo. Oke malah dorangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula terus sabar. Kok ora bu lenggah ngelanggung prayogi. Kok ora bu lenggah? Yo. Ge omong inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya iki Kresna. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh adhe adikku di adik. Jaluk roko Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun, aja filter. Aku nek filter kendingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu latur semene, ora pati ndugo ngono. Lah kok ngantosi Baladewa dikembari karo panguwasaning Panakawan kere-kere ngembari marang panguwasaning Kerta Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake. Aku ora trimake. Minggiro, menungsone mburu ora glandange Nenggala. Kresna. Minggiro Kresna. Ora tuan turak
dandanane, pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ra entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyel ketok. Iya, Kresna iya. Oh, ye jeget diwabane lho. Wong guyune we elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora bumi. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe panjaluk. Inggih. Purantawati saged dipun jawab sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi nguduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun mbedeng kemawon manak kula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa, Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa, Kresna? Kok ora Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Ige. Setyaki. Wonten dawuh. Gulana es teh. Kok ora Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padusaken mawi bathok. Aja kurang ajar sejago. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten apa Prabu? Yo, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur kaliyan Prabu Mandura. Ora kurang ajar kuwi. Nang arep nggok sikile diunsal ki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep napa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adya Banon Jinawi. Kaya Pak Gino. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjaki sabra, sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar ditenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora ora. Iki sandangane Baladewa denenge Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Wis aku ora caturan karo kowe, mangkel aku rasane. Kresna kok didaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya, heeh, opo piye Kresna? Piye kadang ku yayi? Anakku Purantawati njaluk, njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Temanten nanang kudu iso ngaturake senjata cakra. Jalo pamit Yai Kose arene ndi kowe arene ndi? Arene ndi? Ora salah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Anu Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng ndi nolo gareng? Nolo gareng dalem. Tene. Ki sing ndandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora ndandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti ndandani bakoke diganti. Piye to, Gong? Kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bagi meng donga, Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo kowe aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh, piye ya? Kok goleke dukun, Bang? Aja. Kowe iki tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan anak Nalindra Digdaya to. Bagong niki wangsul kaya wingi-wingi. Lho, la kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi-wingi radong. Ya wis tak suwunke marang
Aku mana nih kok nyaur? Ora usah nyaur. Harus disuwun ke. Kau hitungannya utang mah aku. Ora. Tak suwun ke ngarsaning dewa muga-muga ke Bali kaya minggu nih Bagong. Ah ngoten ora malang kerek. Oke. Tan samar pamoring sukmo sinukmaya. Sinukmaya wina ya ing asepi. Oh. Mandi. Pandunganing noto Ndrawati cal wujuding noto Mandura Prabu Baladewa. Ora sembrono den. Rang. Aku piye iki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Semuriris semuriris Eko balik om. Kok teng jerdul anakku nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Bekti kula kunjuk, Pak. Iya tak tampa. Bekti kula mo. Iya tak tampa Petruk. Bekti kula Mir. Iya Bagong tak tampa. Eneng apa? Hah? Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Ora tak timbali kok sowan wis truk matura. Para madya wusana tak pasrahke karo kowe. Armantun sani bapak, Petro eneng opo, sewu lepat diagung mangsami gih pak, iya, armatur opo, namung badhe nyuwun pangestu, datang bapak Semar, kowe arep duwe gawe opo, mboten gadah damel, ning kula gadah niat pak, niat kula mboten sanes namung kejawi, netepi datang pangandhanipun Priyagung, ingkang natipun ngendikaken datang kula, ingkang nalika semanten sampun dipun sekseaken dateng jagat saisinipun sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun boten dipun tetepi. Kowe iki omong apa bapak kok ora ngerti?
Nalik kula lampahin ke ngepengker Sinuwun Dorowati paring dawuh kali kula sapa sing iso balik ke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong dari mustaka weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngundurakan pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larai saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Eh iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Dorowati kagungan putra namipun Purwantawati. Dados sujating para penglamar. Terus kula utusan kali kata kakang kula Mas Gareng kula kinsuwang teng negara Dorowati nanjike ngendikani Sinuwun Dorowati. Mula dinten iki Dewi Purwantawati nyuwun pepanggil Ruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ing murca saking negari Dorowati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kangaran senjata cakra ingkang murca saking negari Dorowati. Nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun Sinuwun Prabu Dorowati Pak. Semarekoten prayetna samuriris eka balik ong titiyani gantoyani Trisunya Purnomo Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bimo Sekti blegegek ugek sadulita jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan Petruk wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon desa utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatir ing atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Dorowati ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ra iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Lepat tanpa pamit Petruk dan panjene sajake niat tenan Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocahe wis niat. Wah jan ketoke nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu. Awar njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Wong Ratu Ndorowati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya sa ora-orane dukuh. Ming jaluk dukuh kok werna-werna. Ayo tole neng negara Ngamarta ndak selah dadi pengantuanku ning pepundhenmu Pandhawa. Semare koten prayetna sumuriris. Bapak itu merap aku gede
gede dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tanganeng tangan tengening sing gawe urip. Eh muga-muga di udaneni penjangkaku. Ning lek arep golek nendi? Wong parane ilange Jendral Cakrawi aku ora weruh kok dadi aku ketayaran mlebu ngalas munggah gunung medun jurang. Wes tak niati. Ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pos tok utawa senjata cakra pusakaning Sinuhun Prabu Ndarawati. Hei, tukulan, riki. Iya. Pandhita kang kinarya wangsit Bindha Kumbang. Bindha Kumbang ngajaping tawang suhu-suhu angin ngendi nggone. Awur kencang karo dayang Pak Pak Pong. Buk bolong kali cedhe sapa sing gawe? Petra kita ngapa? Kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dateng titah. Ha, ya. Kita kepengen kelakon panjongko kita ngene kepengen daup karo Purantawati. Ngerti ya? Aja seneng sik. Ulun Onyang Majapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Wang Pramesti Bathara Guru. Kita yang wajib nampa timbalaning Wang Pramesti Jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata, anane Purantawati kuwi cinadang. Dadi jodoh kita ning aja enak-enak ngapi enak mergo kita kudu golek ing nginastan senjata cakra kuwi tenan Petro. Hah upama sampean niku kudu diwas tak tubruk tak uleng-uleng saking seneng kula niku tenan Bu Kulun. Iya tenan aja kuatir lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi. Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih. Nglakonana ta apa ngrame tulung marang sak papadaning urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu suli bantul utuh pripun kersane tampan ana pari suli kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih ngestaken dawuh aja kersane ya Petruk mongko ana wong dawuh tulung kan jeneng kita tulung ana. Nggih ngestaken dawuh tampan ana Petruk kula terima ring ngaken Bung Ulun kok mangang apa kaya ngapa kaya kula terima ring ngaken ya Petruk tampan ana. Sama ini kulo lanang kok ngenai kembang wong lanang tanda cinta as dewa kok cinta roti tak cinta apa ora iki arane pari suli kembang pari suli wee kembang iki tok tutuk ke sapa-sapa bisa sirna Margolayu. Aduh matur nuwun wah jan api kaya ini ambune jan kok dimplok barang. Lagi saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Ih, ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Thank you.
Arjuna semua bang bang Arjuna dinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketer kene dungane engkong ler bawa sing pine panco toking ayam wono kadanging pun kakang Nyai Werkudara mbarep kakang lopo Arjuna kulonten paring adawu Koko Prabu. Bebasan wis pepes banyu kang tapis. Nggone pun Kakang Budidaya ngupaya marang endi? Mindraning pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Malah Nyai Werkudara wis ngerti dhewe. Lamun wis pirang-pirang brahmana Siwa Sugata miyang para nimpuna ingkang dak rawuhake marang Projeng Amarta supaya angulariwon menyang endi lenggahing pustaka jamus kelima sada parandene katindake gagar wigar tenantuk karya Werkudara ngelingi lamun pustaka jamus kelima sada kuwi panguripaning para Pandhawa kuwi pusakaning bangsa Ngamarta yen to nganti ora pinanggya menyang endi lenggahing pustaka jamus kelima sada apa ya bakal mung tekan semene critaning para Pandhawa Werkudara Bremara ramangosya mung ngambrengangeng kadi karunaning kaswase yen nang marga memalat kong dosang kondo astratmaja leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah swaning kelurahan Ula Garing mlajar-mlajar dumlojok tanpa laraban gunjangkan sing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung nulo gareng dalem den onopo melayu-melayu mongko tanpa tinimbalan sekawit kula dipun penging dene bapak nderek sowan wonten negari Ngamarta dipun dahi sepatu jejaki wonten papel wates negari Ngamarta mboten kanthi kanyono-nyono wonten nalindra kembar kemanian ingkang asta para wadyabala mangwuh-wuh nedya bedah negari Ngamarta Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik Wah!
wong Bagus sapa? Raden Janaka kowe sapa? Jaya Lelana. Aku pancen darbiniat bedah negara Ngamarta. Bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumarites. Dadi kamuktening Jaya Lelana lan Jaya Lengkara pecah siramu. Wah! Thank you.